ngambara ing ngawang langut bebasan tanpa dasar awane ya sembridik. Iki midanges wantene Derin karo dahar. Nggih. Dicutak-cutik dikira daging kleru laos. Katungkul ngumbarang gagasan sak temah kinawa dawahipun langgam lajeng Mas Bagong iki kamu kok batinku kok randang-ndang apa jek bobok ta Mas Ora kok bubuk. Lah ngopo? Gong iki leh ndokok sekilo. Oh alah. Mlayu. Malah metu gong Cina. Ya ya nggih. Buka celuk Cahayu. Iya. Seripit lambangi merak simpen Ngono ya ngono. Lah. Lo. Wiragan
bapak-bapak mriki mboten jeleh ya Mas karo Ya, aku. Ora jeleh, ora waleh. Mesti kok enake Gur Erin wae ngono lho Mas. Mirsani awakmu ki ora mung nek peh nyanyi tok. Lah terus? Ana ning pasar ya pethu, Terus ning ning sawah ya. kebon ya pethu, Lah nggih. ning sawah ya pethu. Pokoke bengi iki kowe ketok ayu dhewe, Nduk. Yo, biyo. Ayu. Halah. Lho, tenan, Dik. Ada udang di balik kacang kok? Ora. Ora. Pokoke bengi iki ayu dhewe kowe. Sainganmu ayu ki mung siji. Sopo Mas? Oh alah, Mbak Santi Laura to ya Allah. Piye kabare sayangku cintaku? Kok tambah semok wae lae. Sainganmu ki mung siji. Halo. Pripun kabare sehat? Oh nganggo sayang to? Iya no. Lah kok ya sayang sik. Mukrim. Jarene mukrim Mas ya padha wedoke tenang wae is ya. Padha wedok. Disekecakne saya. Oh, berarti kowe karo kene mukrim ya? Mukrim. Padha wedoke. Heeh, padha wedoke. Ora mungkin. Lah ngopo? Ha kowe nguyuh lungguh kok kene ngadeg. Wis tak kandhani. Aku yo sosok ngadeg. Gendeng. Ora Mas. Bar iki piye mau syaire? Katon bunga. Tuh kowe karo dhewe. Oh, dudu to. Wis kono dipenake. Sedang sing asal basos atiku sana Nggih lanjut nggih Mas. Cahayu, rada minggir nek terak tepak. Aku sing tak eman-eman iki ora kok. Ora sanggulku Mas. Tepak. Tepake nek bengkong nabrak sanggulku iki atos lho Mas. Tepak karo sanggul larang tepake. Ya iya no kok. Nek gur sanggule ngono pira? Dirampungke Cahayu. Nggih Kang Mas. Matur sembah nuwun Kang Mas. Piye Mas?